Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sibuk kabeh. Iya, lah piye wis? Oh lah. Wingi ring sarean. Iya, To. iya, Ring sarean aku nggawa ambeng maring masjid iya, sampai jam 5. Rapate aneh, rapate ono tambahan sing juru kunci sarean kan meninggal. Terus main golek gantine sapa kan koyo kuwi. Ora meninggalnya kan wis suwe. oh, iya, Ngan wingi diacarake sinten meneh sing bedhe purun maksudnya ki kumat siaren ngono lho. iya, Kunci terus aku sing wingi nggawa ambeng takut dhewe yang. Heeh. Terus di ari kuwi nek aku ki kan anut wae harus sapa-sapa. Bayarane setahun 2 kali tapi 2.400.000 koyo kuwi. iya, Iya koyo kuwi. Yo, impun ngono diari meh golek kanca sinten kuburane kan ben padang lho lagi wingi-wingi karan juru kuncine meninggal kan ibu yang ya ora ibu banget lah dirisiki dhewe ngono lho. Ya iya, terus wong satu rumahe piro koyo kuwi. Yo sithik lah wong jenenge setahun 2.400.000 kan sithik wong sak pirang-pirang kampung sih, pirang-pirang dukuh, sak kelurahan kan ono dukuh pira ya? Teropong, Bonagung, loro, Njolo Sekti, 3, 4, Sikepuh, 5, 6 kampung. 6 kampung 2.400.000 kan ora begitu berat toh. iya, Terus engko legenonan, wayang. iya, Heeh. Ya mbok tarikane pira urung digandini cuma wingi kan setuju nanggapan apa ora kuwi lah. Kan agak sing setuju nanggapan. Nanggap wayang meneh kuwi. Kok si sore le dine nyong ki ra sempat telepon. Niki nembe kisah tangi. Kisah tangi jam 2 ora iso turu jare. Guys, rembetan ning warung. Pas tinggal isa-isa. iya, Maaf ora ngebe wingi tok nyamene kae ya. iya, iya, iya wis. Sementing kamu sehat. Amin. Ya, sering bersyukur karo sering ning kehidupan. Heeh. Aku wingi telekubur nonggon dah siaran karo ni dhewe karo ganti tengere ling ganti yo Pak Ustad karo anak mantu bojone Indah. Ya wis, Pak. Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Sayang